prajurit. Prajurit, lumaksana makita kita. Ha ha ha!
Yeah.
Thank you.
잘해.
gak panas, dingin. Oh no. Oh,
Let's go!
이게 에. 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 이게 어빠 왜? 왜 그러 말해 하다 디어빠. 와 디어빠 왜? 와. 노라 있어노. 웡 bagus sih kaya gini gagai kaya gini kok malah ambil kembali walah yang ngomong yang enak kaya wiki kalah ngomong mundur ngono kaya ngono reko-rekone ay nyanyi nanti musai wih kok das tok ini orang no proses lho proses bro awalnya kering mosok ngono oh Dasto ini ajaib malah ini. Dasto boleh rototor. Awak itu sulit ya. Oh, ngomong yang kalah ngono yang mundur gue kok. Aja ene acara newe. Eh, maju ya wali ya wali ada tuh lah. Yo maju. Lah, yang ngono bangke kalah berarti ya. Ah, elak bujung lah ngono. Alah, Wani pora tak bujung we. Yeah.
Cek satu di jajal mic, jajal mic, jajal mic, jajal, jajal, jajal mic, jajal mic. Bicara terera tau roh mic ya ngono kuwi. Piye? Lho kene joget kok iso moro-moro mandek iki perkarane apa? Lho tak kon mandek, tak kon lilir anake kok pinggir ngono re. Lilir nonton rebokan lilir iki kok. Sing nang omah iki lho su, Pak Nesu kok abot. Biasa sisan melu wong Pak Nesu ra sopan. Ngono kuwi wong mbok yo sing duwe sopan karo kanca lho nyuk su bener ngono kuwi. Sopan. Sopan. Bojoku iki lagi demuk tak jejeg ndase kok. Lho ku malah ndas mbok obok-obok. Wong ki sing sopan. Lho, sing duwe sing ora duwe sopan iki kowe. Dok kene Jokono mosok nang kene mbok nyuk sopan isu. Sopan ngajeni wong ngono kuwi. Ngene lho. Aja ngene. Lah piye? Ngene katoke bengkah kok. Aku ndek ngono entek rokokku mbok udut terusno. Wong desa iki sing lumrah rak diceluk anake anakmu sing mbarep sapa jenenge? Sumini. Lah ya diceluk Pak Nisu kok ngamuk. Lho Pak Nisu nek nama. Ono nang kene mbok celuk Pak Nisu ngisini-sini wong ngono. Lah bejo rak tak celuk Pak Nisu kowe kok. Ngene iki lho sesuk aku liwat rene adoh dilorohi wong kene. Piye? Pak Nisu liwat rak ngono gero cangkem. Lho dadi terkenal ta kowe? Terkenal apa? Iso spiral. Dadi spiral malah kowe nang kene. Spiral iki jenenge wong kabeh lele iki. Iki mutu percak. Iki nek omongane mbok rai mbok obok-obok terus. Ayo guting repotho. Lho iki sijo ora lho. Elek lah elek. Lho. Lho elek lho. Sing joget iki ya sing kepenak ya. Heeh. Khidmat. Santai, alus. Iso ngrasakno kabeh. Lah. Lagune ganti sing anyarno lho. Tahlilan, tahlilan. Heh. Kuwi mbokmu modiar apa piye tahlilan? Toprak kok iso tahlilan ya mudeng apa ora. Lho nek tahlilan kan rame-rame iso bareng-bareng kabeh. Iya sing umum ya ngono. Tak pilih aku. Wala kekek Mas Jamil, wala kekek Mas. Lah wis tau barang. Yo dijoget yo penak, tayukno yo penak. Yeah. Iso kowe. Walang kekek walange kaadung, walang kekek walange kaadung, walang kekek walange kaadung, walang kekek walange. Gak beneran nah. Pari anak monoton. Pari anik walang kekek walang kaadung, walang kekek walang kaadung. Tekan mudar, tekan sisuk ngono terus rampung-rampung to susu. Gesune. Iki gedenge walang kekek. Iya ning do monoton nyok. Kowe iso dek. Eh, lha pok dek mbok celuk aku tek. Lha kowe nyeluk aku yo nyok ngono rek. Nah ngono awake dhewe iki. Munyuk karo kethek. Anak-anak. Eh? Munyuk karo kethek anak-anak. Oh gak iso manak yo karo anake mare. Iya. Yo sing penak, sing penak. Yo parikan iki aja monoton. Ya. Wis tutukno, Mas. Tutukno, Mas. Mbok dianggep aku kok ora iso gendeng, ora iso parikan. Walang kakek walang kadung terus cah cilik iso nulis. Ya iya. Yep. Yep. Kimono acara neng antenan nanggap ketoprak lah kok orang nyang-nyangan tunggu bi tetonggo nih dikei mangan jangan asem asine ora karuan aduh gak beneran nek ya Allah ilah kadal no ilah kadal apa kene ngeleh-ngeleh leku ibu sak wajute ngono kuwi ya dibrate batin no
apa wong jatah yo asin tenan kok. Monggo irama rangkep mawon. Asin-asin aku yo ora popo. Bubar mangan aku terus metu njobo. Ning dalan aku kepethuk Mbah Wo. Dikon mampir gak dikei apa-apa. Apes aku Kyai mriki. Ingkang sampun kondang sip nanggap ketoprak regane ora larang. Dagelane ketel karo guwang. Sayang sithik cekekane rong krenjang. Ku anggap pedhek po piye kowe. Akhire nyekel kleru terus aku ya. Kenalan-kenalan iso ngapa? Yo yo iko. Koyo salah neh kenalan. Lho nak sopan yo gak salah. Yuk. Kula niki alah guwang asli. Asli mboten kawe menika. Omahe kula wonten Sulur Sari. Kula teng mriki Bu padhe bados rejeki. Terus mbok menawi turah kenenggo munggah kaji. Tepangaken ya. Ketel nami kula. Yeah. Kula niki dagelan saking desa. Nah pawakane wong desa. Kula mriki badhe golek kaya mbok menawi lepat tulung tambahi arta. Lepat ki umume iki jalu ngapura kanca. Kuwi ra sing umum wong aku wong ra umum kok. Aku ora tau main rene tak elek-elek. Piye? Karo biayi kene. Iya. Masyarakat pejabat tak elekno. Lho gayamu. Lho aku kok iya. Pangkatmu apa sih? Iki ben do genah. Aku gumun karo Bapak Gubernur. Jarene rakyat arep digawe makmur programe kok nanging dalan isih ana sing doajur bareng arep bangun kok diundur-undur. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati ya yen kampanye mestine janji-janji biasa to misi ya. Jalan sing ajur arep didandani. Bareng wis jadi jebule malah lali. Dalanku krowok kabeh sik kok. Mendut meneh. Duh. Ning Bapak Camat. Ih, Pak Camat mirsani lho. Piyaine ganteng. Tur ahli salat muslim. Saben poso mesti aweh yakat. Bantuan apa wae mesti tekan rakyat. Nah, wong Islam Bapak Camat dibantu Bapak Lurah. Wih, Bapak Lurah ini kira-kira. Biayine bagus. Hah? Tur sregep ngibadah. Oh iya. Urip ning desa bayarane sawah bareng panen radadi neng kantor wegah. Lurah lurah gonku iki bener ra aku. Eh lurah gonku. Oh Pak Lurah kene disiplin apik kok. Oh lah masyaallah. Pak Lurah kene kok lurah Pak kene kok disiplin. Lurah gon aku ya sedulurku lanang tak jejegi ndase. Ye. Beda meneh nek Mbah Uwo gawean enteng ning iso mumetno utung-utung nang omah mlaku-mlaku
lawang rakyat podo mengo bareng narik pajak rakyat podo lungo lungo golek duit lho sing rekoso wang apa yen dadi bayan bayan rekoso gaweane mung dadi juru kongkonan biasa to saben dina ning kelurahan jatah beras medun lali ora keduman mbah bayan kuwi paling sakno sing dadi RT ra entuk bengkok gaweane abot ra ana bengkoke sakno keplek beras kuwi kudu diecerke bareng ora rata di demo tanggane layak omamu pe dibong tanggamu wis eh aku bareng ngono kuwi eling piye aku dadi RT rong sasi omahku entek iya dibrengkolangi watu wong-wong kowe sing mbokake jatah beras dulurmu tok rek kowe kuwi dadi RT kurang kreatif rek kurang kreatif piye RT nggone aku lho kreatif kreatif piye rata-rata kan raskin. Iya. Beras untuk rakyat miskin. Heeh. Nah, RT kan nggon aku gak raskin digawe. Rasto. Tegese rasto. Beras dumrata. Dadi 2 kilo ora yo aman kowe. Lah iya mulane RT nggon aku aman aku kowe bener ape dibrengkolang. Lho kuwi iki ora urut nek urute kanggo wong fakir kok. Wi bener nek iki wong belas ora pengalaman. Heeh. Mulane iki meng yo lek kene lian, muga-muga perangkat desa sak Pak Lurah kene iso amanah. Amin. Ya amanah entuk ridho barokah saka Allah, muga-muga amanah rakyate yo amanah. Heeh. Iki awake dhewe nang kene, iki nang daleme sapa iki, Rek? Hah? Nang daleme sapa? Lho iki sing teko abis sore, Rek, iki kok iso. Aku wis sore wong teko kene turu aku kok. Wah, alah. Wong iki mbok yo ngetoprak iso sore turu ni enak. Lho kesel masalah kudanan wet ke omah aku. Ngono lho. Iki ki mung tak dungono geget tepol. Geget piye? Walah abis sore duit mudial. Wih. Disebar. Kok sebar ne? Lah piye? Walah taman entuk 2.700.000. Semek tok 4 juta. Mudial iki dagelan wis gak uman iki. Biasa iki. Mulane mulane awake dang nang kene melok ngestreni janipun bapa sinten Mbah sing kagungan kersa Mbah. Walah iki ya ora patek ndu. Ya sapa? Darjo. Kuping kakean laran. Itu kok dhe jarane batheni ku aku. Sinten Bu? Didongak-dongakno Pak Jumadi iki. Entuk. Kuwi nek kupenge cureken ngono kok iso. Pak Suyadi re Jumadi piye iso? Alah padha dine kok mbok kelo. Lah padha dine tak enak anam cara Saidi ni celuk Jumadi yo gelem. Ha iya. Sak rampunge duwe gawe rezekine tansah banyu mili. Amin. Selamat ing ngarep, selamat ing mburi. Amin. Muga-muga mantene dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Awak dhewe gak kandhan lho iki. Bocah saiki wis do pinter-pinter. Yeah. Mok sadermu elek-elek Mbak lan Mas Manten ikut program pemerintah sing diarani KB utawa keluarga bercelana. Nang kono kuwi wis omongane lho, omongane didungokno bocah. Dungokno bocah apa? Lho enak KB keluarga bercelananya enak. Singkatan KB keluarga bercelana. Keluarga berencana goblok. Alah ora percaya aku. Nak keluarga berencana ki mbok rencana tok. Orang nganggo celana meteng terus tak kandhani kowe. Enak aku iki. Iya keluarga bercelana asline kuwi dua anak cukup. Kemakime kandhan lah. Kandhan lho, kandhan sabame bendina ora tau ning omah kok. Ora tau ning omah piye? Lho dagelan sampean ngarit gengsi to wasne aku. Mbok-mbok ki dagelan sampeane yo kados ngantor. Ora kok kowe mamu. Aku esuk goleki kecolan di ngarit. Ngutuasana anakmu lho ngangkon nyeloi ayah. Bareng karo ayahmu nanti nduk ngarit. Lha kuwi gak apa-apa. Dagelan sampean ngarit gengsi to Mas.
Ringi lo wisin aku. Apa? Aku pas nang cepu, agak padang cepu, Bolosolo mampir. Ya terus? Lara, saurungi tanggapan, wis tak pesen. Kok bapak pe turus delok bertanggapan ra kesel. Lan dilalah nang omah iki sapiku rong ana sing nimpali. Anakku takon ayah nanti. Ayah nimpal lah isinku ra umum aku kok. Wah, jero ayah nimpal kok ra isinku ra umum kowe. Dadian sampeyan nimpal ngono kok nyeluk ayah. Lho ora masalah kok. Kok pokoke aku lele ra tau nimpal gengsi to ngarit emoh nek aku. Lagi dadi kami tuwa. Lho ora orae lho. Orae kok cepuk ngono lha pamer. Dadi batu pangarep. Lho lha nek aku yo mohno, jo kasih. Lho masamu ki nek wis dadi kami tuwa ngono wis pendhit masamu. Lho kami tuwa ora ra pendhit wis kondang. Lho bengkoke telung bau setengah. Alah bengkok telung bau setengah lemu mlepuk le. Lho ora mlempuk ki. Iki ngosok besar ki ngetokno sapi 227. Nggo apa? Lho sing bidina tak retno kuwi. Lha lu elek-elek tukang aritnya ngaku kan peternak 227 tak tokno kabeh iku berbesaran nggon aku ana calonan lurah tak nggo nyalon lurah lha nek iku lurah aku rek kowe dadi kami tuwa korupsi dhuwit pajeke rakyat tak corek regedek tak saduk tak pecat anakmu kelalaran do modar le kowe lagi tadi kami tuwa lemplempokmu ra uwuh kowe kondang dadi lurah dadi apa lurah lurah to alah-alah dadi lurah kemlinti lele kowe dadi lurah aku dak dadi camat ya gak dhuwur camat kowe lha kowe macem-macem ndak tanda tara tak kei ya mudeng pora apa camat karo lurah dhuwur ndi rek? Lho goblok iki lho, ya dhuwur camat ngono. Lah ya dhuwur camat goblokmu lho. Lah ya rek arep metete kowe. Lah nek dadi camat wis kondang. Lho rek ra jos iki. Wakungku nak lurah terus pensiun, sapiku ternakku akeh neh, tak nggo modal. Apa? Nyalon bupati. Bupati ning grobogan sapa to? Somo ketel. Lho pantes sepol. Oh nak aku nak tindak nang desa, monggo Pak Bu, Pak Bu, Pak Bu. Lah nek camate kowe iki lho tak pecat le. Lah wis, masamu wis pentit kowe nek dadi bupati. Lah dhek ora. Lah kowe bupati aku dadi gubernur, gak dhuwur aku neh kowe. Kowe arep kalahno gubernur kowe. Wah. Dadi apa? Gubernur. Lah nek Jawa Tengah. Wah. Lah kowe nek dadi gubernur dak aku dadi presiden. Ganti-ganti Pak Prabowo iki iki gak masalah Pak Prabowo takon dadi sik. Engko nek aku wis nglumpuk neh aku nyalon presiden, nah presidene aku terus dhuwur ndi kowe? Walah wis kondi aku wis jos ngono. Lho presiden iki kuantit kowe nek presiden. Lho dhek ora. Lah kowe nek presiden aku gak dadi serengenge. Kowe ngatur panas lu mletek ndi asem. Weh wani weh. Aku cara metu kowe cuwendik ndasku ben mletek. Iya. Lah nek terus kowe dadi serengenge dhek aku dadi mendung. Serengenge panas buanter tak tutupi mendung. Woi, guys do panas. Nang kono terus aku ana bledek udan angin udan duwres. Nang donya kentir mbokmu, bojomu, putumu, omahmu kentir kuabu ya. Kowe terus ngentir anak bojoku kuwi mbok iki. Kentir kabeh. Ya ora ora apa-apa. Piye? Kowe nek dadi buanjur sak mbuh gedene to. Aku dadi gunung. Watu sak buah gedhe tok wedhas sing ngiter gunung kowe. Dasi. Nah gunung ki wis pendhit wis dhuwur masamu. Lho rek ra pendhit. Wong e aja mlebok le. Lho gunung ra dhuwur dhewe. Sak dhuwur-dhuwure gunung kuwi to. Heeh. Kuwi cek dhuwur suket. Nak kowe dadi gunung jek aku dadi suket tukul nang dhuwur gunung. Dhuwur ndi njajal? Weh. Kowe dadi suket. Dadi suket. Suket sing dadi. Iya. Weh, lah kowe ora tak koseki tak ruiti weh, tak pakakno sak. Weh, lah apa lah kowe rek yo melok ngarit. Wong ora samplepuk lagi dadi kami tuwa ngenyek wong tutuke kaya melok ngarit to lele. Rasa ngono kuwi wong iki. Lah kowe marai yo dadi suket barang ora. Lah iya, saiki kowe ngerti sapi ngerti kowe. Sapi ora ngerti iki. Kebu. Lho yo ngerti. Sapi sikile pira? Lho sikile papat ngono rek. Kebu? Papat. Wedhus? Wedhus yo papat. Lah nak ula? Ulo ki ora diwet. Lah saiki ya. Nake wedhus sikile papat, sapi papat, kebo papat. Sebabe apa ulo gak dikeki sikil? Cah iki piye basong cah iki? Lho iya ki balike nang sapi, pokok sapiku ki mung dadi pertanyaan. Lho gom dhisik ulo ki nek ulo ki ora di sikil, ora dikeki sikil.
Wedhus papat, sapi papat, kebo sikile ya papat. Heeh. Sebabe opo ula kok gak dikeki sikil? Mergo mlakune ndleser-ndleser. Ora iso. Lah gene. Sebabe ula ki nek mbok keki sikil mesti dicokot. Heh. Ya jar ana ula, sikilmu tok ora mesti dicokot, Pak. Cepet. Iya ya, sing waras ngalah. Waras sapa kok perkara waras ngalah piye? Kowe nek gak percaya ya. Lah deglek. Kowe kok nang guru omahmu. Lah barang-barang butuh. Nek ana ula mlaku. Enek perkara keki sikil. Iya. Engko ora mesti dicokot sikilmu. Mulane ula kuwi nek dikeki sikil mesti dicokot. Lha iki ngrembug perkara kewan. Iya. Kowe ngerti wedhus to? Ngerti. Lah wedhus ki saiki tak takoni. Iya. Wedhus ki pipine ning ndi? Ngarep nok so. Eh? Goblokmu lho. Ora iso. Lha nek ora iso. Wedhus e pipine ning ngarep lho. Ora eneke. Wedhus pipine nanti. Wedhus ki pipine ning bokong. Bokong-bokong pipi-pipi. Lho, kowe nek ora percaya, nek ora percaya nek ana wedhus kawin. Iya. Wedhus kawin kae deloken. Heeh. Wedhusku sing diambungi ndi ora pipine ning ngarep to ora to? Mesthi bokonge sing diambungi. Lah kuwi genah nek pipine kuwi ning bokong. Iki wedhus saiki ya. Lho iya apa ngajak? Suara wedhus apal kowe. Wedhus ora apal, mbek iki gak wedhus. Wedhus wedok. Mbek nak lanang. Ijik rong pas kuwi. Lah piye? Wedok mbek lumrah nak lanang. Iya wong kowe kuli nang lanange wedhus. Mung ngamu kono. Iki nak suara wedhus. Ha. Iki ngrembug perkara kewan. Lah nak suara tuma ngerti kowe? Tumo cangkeme ora duwe. Eh, tumo ki ndek swara. Enek. Jejel cangkeme piye saiki nek tumo sebegedene sepira kok. Nek wedhus mbek sapi moe. Heeh. Nek jalan piye? Nek tumo ki ndek swara. Suarane. Hmm. Ora iso. Ya jal bojomu ngrung petani mbokmu, ngrepethuk ora ngene. Iki po tumone. Hmm. Ya. Berarti pengen ngarani mbokku kaya tumo. Ya. Lah yang anggere petuk tumo kan apa sih? Ih, petuk tumane. Suara nih, itu suara tumo. Wong mbok padakno tumo. Jatahe bundet. Kok ora kok bundet? Ora iki kowe wis esuk iki kok riwari wijane nek apa kowe? Apa aku rene iki arep goleki kowe kok? Lho gini. Lho utang ya anu ya ene blas ora krasa opo piye? Lho sing kleru iki kowe. Eh, wong aku sing eh janjine piye telung bulan lho. Iki wis telung sasi pas ndek ingi lho. Utangku piro kae? 3 juta ngono re. Lah yo, saiki ngene tak tekok aku. Apa? Nak wong nyilih ki wajibe. Lho, nyilih wajibe balekno. Lah nak utang. Nyaur. Nak gak duwe. Lho kudu semoyo. Ya aku tak semoyo lah aku. Hehe. Semoyo kok ora dhewe sih piye to? Lho sing kleri kowe wong aku sing diutangi ra kudu nyar utang kok sing utangi kok gugumu ra umum. Iki penak-penake wong ora kowe kuwi to. Butuh dhuwit go golek abuk marane nggonku. Lho kuwi ora sah nganaki, butuhe tak silehi kok balike angel meni aku kuwi. Enak. Pas iki gak nggo dhuwit aku. Lah piye? Yo enteni sedhe lho. Aku ki wis dikongkon karo bojoku kok. Lho bolak-balik gremeng pas sing ngeculno aku dhuwite kok. Utangku piro? 3000, 3 juta. 3 juta iki nak tak wene jam 1 no piye? Lah mbok ya pas to wi matuk wi. Cocok. Cocok. Matuk po? Matuk. Ning ki rung go dhuwit, aku tak bali sedelok engko 3 juta tak wene jam 1. Lah, pas to kuwi wis. Pas. Cocok po ora? Cocok. Matuk po ora kuwi? Ya matuk. Ning ngene wong dhuwit jutaane ra kaya dhuwit 50.000 gedene 100.000. Lah terus aku teko kene kudu ana seksine. Lah nyileh ora nganggo seksi kok cah iki. Lho, apa-apa iki kudu nganggo seksi, gak sah metere butuh ana seksine kuwi kok wis sah. Lah kowe nyileh lho aku yo ora butuh ri nyekseni yo ora butuh tak sili. 3 juta to? Iya. Tak naweni jam 1. Oke. Sip. Sip. Kudu ana seksine. Iya, Pak. Tak jipukno sik. Wong e anggere kulino bundet ya wis ngono kuwi. Ritwake undhet-undhet pirang-pirang dina seminggu ora tau petuk kok. Tempone petuk dilalah ya apes sih semoyo neh. Ning jane ya menas kuwi. Lah iki terus piye? Kon golek seksi kok malah kalong. Woi. Mas. Hah. Tak tekok. Apa? Wis mbok iku. Alah aku iki.
Mbok tagih. Lah kok dingkek iki kaya wong dingkek maling ae. Pirang-pirang dino. Lho maksudnya wis mbok tagih purun. Wis petuk iki mau. Wis petuk mau. Petuk tenan Mas. Petuk. Tenan. Lah terus piye? Ya urung clear ning wis ketoke nek gambarane. Lah rek urung clear terus piye? Jadi duit 3 juta kuwi to arep dikeki jam 1. Duit 3 juta arep dikeki jam 1. Iya, ning eleke ora kon golek seksi to. Loh, rek ngono ki piye maksudnya Thomas? Lah iki ngene timbangane kok duwe-duwe kalong, kok bayar seksi. Kuwi tak dadekno seksi ya. Aku mbok dadekke seksi. Dadi ora golek seksi ning jaba ngono ya Mas ya. Dadi aku dhewe ngono. Ya wis nuruti wong bundet iki repot. Oh ngono wae ya. Ning kok ning kudune kok tenan lho ya, duwite dhewe diwenehi tenan lho. Lho iya, butuhe duwe 3 juta. 3 juta. Arep dikeki jam 1. Arep dikeki jam 1. Lah wis wis pas cocok matuk kuwi. Oh iya, timbang kok nak gak ndang diwene-wenehi ya Mas wis manut wae ya. Lah aku mulai ngono. Waalaikumsalam. Oh iki wong Mas teko. Yo, berarti gak belenjani. Piye? Kau tenan to aku. Lho iya. Aku ki nak iya, aku ki nak AA nak BB aku. Kowe iki rasah bingung pro seksi lho siap lho. Seksine ndi? Bojoku tak usus iki. Seksine aku. Bojomu iki? Iya. Cek kanggo. Utekem ngono iki kok iso. Lah engko nek ra kanggo tak nggone ngono. Wah, iki. Heh. Ki umpama nek seksine lho. Nih. Ki mung pancen aku ki ketakon golek seksi. Iki disekseni. Utangku rak 3 juta to. Ha. Duit 3 juta ki nak tak weni jam 1 no piye? Lah iya wis pas. Pas? Pas. Cocok? Cocok. Matuk? Matuk. Kebu sapi dino tapane? Keluane. Lah nak wong? Ya cangkeme. Cangkeme wong kudu digugu ya. Lah iya. Duit 3 juta? Duit 3 juta. Tak weni jam 1. Lah pas cocok, cocok matuk. Matuk nyah iki. Matur nuwun aku tak bali sik. Tak biacok sisan meh kok. Iki apa bekakas kok ngene mbok kekno wong itu kuwi mudeng ora kok iso. Duit 3 juta lho Dik 3 juta kuwi kok iso. Ih bunget kok cah iki yo. Utangku iki pira? 3 juta. Nak tak wani jam 1 kowe piye? Lho pas kuwi. Cocok matuk. Iki jam ki sicok apa loro? 1 ya. 1. Jajal lenggo jajal. Dinggo. Pas ora? Pas. Pas. Cocok pura jame? Cocok ya Mas. Cocok. Nak cara buku ngalong, nggo ngalongin iki matuk pura? Matuk. Lah ya wis pas cocok matuk ya wis. Nek duwite 3 juta iki. Sing ngomong takke duit 3 juta iki sapa? Piye to Mas? Lho. Dadi aku ki piye? Cah iki piye? Bunut ae cah iki. Lah iya. Jarene kebo sapi dinut kloe. Lah nak wong omongane cangkeme cangkeme duit 3 juta nak tawane jam 1 kowe piye matuk pas cocok matuk lha iki jam ya 1 cok ngene kok mbok engko ya pas nyatane ya cocok oh gak mbok iki engko jam 1 sing ngomong tawane duit jam 1 duit 3 juta sapa aku ra omong duit 3 juta tawane jam 1 pas cocok matuk lha wis pas cocok matuk ya oh sontoloyo wong ora sontoloyo piye wis lah ngono kuwi ora halal ra. Lah nek ra halal. Lha kuwi cara duite tukokno cemek yo benjret engko kandhane. Duite engko ora tak tukokno cemek. Mbok tukokno apa? Tak sangokno mbokmu ben mencret. Lho ndungakno duit tukokno cemek rek mencret kowe iku. Wis butuhe ngene lho. Nak iki to ya semoyo rong-rong dina engko tak dolo gabah bar panen aku. Lah yo ngono kan cetha. Lah kuwi seneng aku yo. Jam senengamu yang mendadak marai kok. Mendadak seminggu golek anake nang dhewe nang kene iki kon nglipur karo piyayi kene. Heeh. Ki menong taman sing durung diatur ya apa? Ketoke kangenane sajake tayuban piyayi kene iki. Gending-gending Jawa. Ngersake napa ane iki, Mbah? Ha, ditawakne kae. Buke ngersake napa, Bu? Gak. Wis do gedhe-gedhe kabeh. Mase ngersake napa? Hah? Doling-aling kok. Pak, jenengan ngersake napa, Pak? Pak. Napa? Yoga-yoga ngersake lawat napa, monggo? Ya, jejeg dasmu malah gak ngangge nak kowe. Apa? Lah nak kono yo heke ae. Pamit mulih. Suantapi wong iki kok malah. Duh. Sok kono doh kene yo pamit mulih iki lho. Wis sik sindene nanti cahmu. Apa? Lho atane kotak lho. Wis mbok wadahi kotak. Sabdi bilah. Sindene wis kok njero kotak. Iki
Heeh. Yuk diaturi paring lelibur karo piyayi kene ngersake tayub napa campur sari monggo bapak. Krawitane Sena Laras. Tayuban napa? Pripun Mas? Pupusene Longso. Pupusene Longso. Kuwi duet lho kuwi. Aku sing duet-duet monggo Mas nek mbade ngersake duet. Duet sing rupane biru panganan kuwi. Entukmu pucet kuwi duet kuwi. Duet. Duet kok kuwi. Kuwi duet. Duet Mas jenengan? Duet? Gak moh, tak kaya duet moh ya wis. Aku ki lagu anyar ngono ki urung apal. Lah terus? Sing kawak wis lali. Alah ya Allah, Mas Eno. Pupus sing tresno. Mestine iso. Oh, pupusene Longso. Ya, ah pupusene Longso. Kono yo rong dinganu. Wis kae apa ae. Kuwi lho Mas Eno. Kono yo ora iso, yo wis nyanyi dhewe kowe nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe. Ayo Mas. Iki nak ra nek gathuke iki yo hati wong tuwa. Langsung sampun katuraken. Nggih. Okay. Heeh. Pripun? Tambah male mboten, Mas? Wis poneh lho. Mboten. Nah, wis aku. Jalukane ndak aneh-aneh. Hah? Oh, Sidorondo. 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 Sidorondo tibane apa nang aku gamelan? Gamelan apa urgen? Sidorondo ki sing biyen mulo sliramu wis tak anturi. Eh aja anduk itu. Lha piye? Tak tresnani. Eh tak tresnani. Heeh, monggo. Nggih. Tayub napa manut kono ki mau manut. Campur sari lho. Campur. Campur. Ojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe loro ora buruh saiki ne dadi gelo janjiku biyen aku saguh ngenteni mugo dadi jujur ra kena prawane tak enteni randane Atuk tresno jejodohan selawase asih sesuwo budaya
tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe loro. Ora wurung saiki ne dadi aku saguh ngenteni. Kumilan aku moga dadi jodoni. Ra kena prawane tak enteni randa. Jodohan selawase gedang raja siti dang podo roto jroning suka iku kudu iling lan waspada awake dhewe iki mung sadherma abdi kawula ya ta ya mbok menawa ana kawigaten karo simomonganmu ana kawigaten apa-apane awake dhewe iki wis cukup ya ayo podo dicedhaki ya
tenan yakin madek kaget. Ngeten lho Gus. Bareng dika menika nganggem ngagem busanane Kang Rama Gusti Patih Maudara. Kok jebles kaya nom-nomane Rama mum nalika sik timur. Ning klerune kok slope apa wis dipangan rayap to kok nganggo sandal karet iki? Apa? Kok lho Gusti Patih Maudara iki duwe ageman slop sing apik. Canelo sing saka kulit. Iki kok nganggone sandal karet iki kok iso? Lah iya. Kaadaane kaadaane ya. Lah menika canelone Gusti Patih Maudara menika ngeten nika. Heeh. Ki watak buak ku watake. Malah jenengan ki nganggo nganggo ageman kok. Iki ya ngono barang slope mbok ucik iki kok. Lho kok gugep opo piye ta, Gus? Ya nuwun sewu. Niki wau kok tindak mriki apa sajak wonten kawigaten kok ujug-ujug nganggo busanane Kang Rama ki. Ya. Nampa pun pikantuk Idi palilah saking Kang Ibu. Patihan Majapahit kaporo ing dina menika kula sampun dipun tampi minangka dados punggawaning praja wonten ing Kepatihan. Lho, wis ditampa nang Kepatihan. Kepatihan. Karo Kang Paman. Emosi aku jauh ya, Ya terus, Pak terus iki gak paten awestarane nang ngono bae. Tekan kene jane tak sampunipun kula dipun tampi. Dados prajurit wonten ing Kepatihan, wekdal menika nampi dawuh saking ngersanipun Paman Patih Rogendir. Oh, ya bener. Supados jagi wonten ing paregolan Kepatihan. Oh, kanjeng Griga. Kanthi paugeran sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten ing Kepatihan. Menawi tombo tengkanti tondo asto utawi tapak asmanipun Paman Patih Rogendir kedah dipun wangsulaken. Oh kuwi cara jentrehe ngene ya. Sapa wonge? Wonge sapa? Sing mlebet nang Kepatihan ra nganggo tapak asmane Gusti Patih Rogendir ora dikeparengake. Kados ngaten iki. Oh. Eh bener iki, bener iki. Lah iki SK-ne wis mudhun lho. Ayo sampun. Mila saking menika kangge ngawekani anggen kula ngayahi kewajiban monggo sareng-sareng jagi wonten ing paregolan. Monggo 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 Gus monggo. Tuk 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 tuk. Nang dalan lah apa iki ya? Ketiba 29 iki ning dalan apa? Tiba sakmene cakare sepira waplok pisan sesek arep dadi Mas Dewoso. Aku ape bali ning Kepatihan. Kepatihan ki omahku kok. Alah. Apa ora ngerti sapa satane aku? Weh, jenenge dhewe lali piye ta iki? Kowe tak duduhi, pengin ngerti apa ora sapa satane aku, he? Jane ora pacak duruh aku. Ngene lho, Mas. Iki nang kene aku karo dulur kula nangi dadi satam manyar nang kene. Dadi satam ki opo? Dadi opo? Satam. Satpam. Iya, kok cangkemmu lho. Omah nyangkem-nyangkem wong tukang jaga regol utawa security. Oh, jebul prajurit jaga regol. Ya, yen pancen kowe prajurit regol ora apa-apa. Jagane sing apik regol Kepatihan, aku tak bali. Sik, Mas, sik, Mas. Sak-sak, jam telu kok sak-sak terus. Sak-sak, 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 sak-sak,
ngertos Kang Mas. Nampa dawuh Gusti Patihmu gendeng ira minulya. Sapa wonge wonge sapa? Sing mlebu nang kepatihan ora nganggo tapak asmane Gusti Patih diolehke. Oh ngono. Ngerti? Raden Layang Seta. Raden Layang Kumitir. Ora gumun, ora gumun, ora gumun. Gak gumun, ora gumun ya wis balik. Seta sing penting iki tapak asmane. Ore-oreane lho Mas, ore-orean. Tapak asmo iki kanggo apa? Tapak asmo iki nek kanggo wong liya. Iki putra Patih. Iki kok do ngeyel. Jam 3. Ayo maju re. Jotos piye? Jotos piye? Jotos piye? Ora sah kakean. Jotos piye? Jotosan iku. Ora kena iki lho. Ora sah kakean ngomong. Dasaran Mas. Lho. Sajake ratap Kang Mas. Cekap kula ingkang nyaguhi Kang Mas. Suwe ratap kuwi sengkak yang saran. Wes, wes ya. Ayo. Ijen kerijen ayo. Jadi kowe mikir di sing ngatasé aku di. Ayo, ijen karo aku kowe. Ayo maju kowe. Ayo to maju. Ayo to perang. Ayo to maju. Lho jare ijen karo ijen. Maksudé? Iki mandor di mandormu. Mandormu di mandormu kowe. Coba anggap aku wedi perang karo kowe. Aku wis persiapan pesal to le. Mergo nek aku perang karo kowe nek kowe kalah ora kondang. Lah. Lapor pegane bakul rasa kemakinan. Sak karepku cangkrang dhewe, jangkrik. Nek pancen kowe sih tapi dirungok lah. Apa? Piye-piye kowe apa? Ayo. Sing tak wedeni aku. Wani karo aku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apa aku? Ayo. Tak wedeni apamu ngono. Apane? Tak wedeni apamu ngono. Aku ora apa-apa. Wani karo aku kowe menteng kowe. Lho sing tak wedeni apaku? Tak wedeni apamu ngono. Ampun usah digagas Kang Mas. Lah iya. Iki wis jam 3 ngono ta. Jebule enten mandore Kang Mas. Pawongane bagus. Ya. Ah, kalah bagus kok kowe. Jeneng sapa, Gus? Nami kula Damarulan. Kok kowe ning regel ngapa, Gus? Jagi. Prajurit. Ya wis, yen ngono kowe jogo sing apik aku tak bali. Ah. Lajeng panjenengan kekalih menika sinten? Lho. Layang Seta, Layang Kumitir, putra Patih Kepatihan. Putranipun Gusti Patih. Iya. Nah. Lajeng kersanipun bali lho. Kenging mawon panjenengan mlebet wonten ing Kepatihan. Namung kula nyuntun do bukti awujud tapak asmanipun Gusti Patih. Jumlahna matamu. Syarate aku kudu nggo tapak asma. Pengen jaluk tapak Gusti Patih. Tapas banget iki. Kok kalah terus to mau iki piye monggo malah piye mang piye-piye ngeten lho mau nggih
Iki Damarwan kurang ajar, Mo. Kurang ajar. Damarwan wis wani ngamplengi karo Langseta kumitir. Wani menika ana sing layang seta, layang kumitir dasare. Dasare. Lajeng mlebu teng kepadan mboten nangsal, Mo. Lah kudune kok ora ngoleh kok alasane opo? Njaluk tapak aswa kok, Mo. Penjenengan jali dhewe. Lih, Damarwan. Piye to? Iki putra Kepati ya nduk tapak asma. Nuwun sewu mbok menawi to panjenengan kasupen kula imutaken pitungkas panjenengan ya. Semanten nalika paring dawuh kula kados pundi. Lan kowe tak tampa jaga ing parodolan. Nanging sapa wae-wae sapa sing bakal mlebu ing Kepatian lamun to tanpa tapak asma kudu mbok balekake. Kuwi ana seksine wektu kuwi ya. Leres saturipun Damar Wulan Rama. Seksine kowe jan. Anji Rama. Sing luput menika ya iso dalan yai kumiter lho Rama. Ora matuk yen jaga regol. Oh nggih, Mo. Iki mung gue seta kumiter piye? Ora pantes lamun to Damar Wulan jaga regol. Mergo ing Kepatian yen ing gapura kiwa lan tengen wis dipasang fotone layang seta. Layang kumiter mungsuh ora ana sing mlebu. Lah Damarwan wong desa pantese kon dadi pekate jaran mawon. Opene jaran titihamu 140 cacahe. Kuwi ana syarat apa ae? Aja nganti kelemon, aja nganti kuru. Kose, nek kelemon gak oleh, kuru gak oleh ki piye? Nek kelemon mboten kuat mlayu mo, mergo gegeden awak. Ngono. Nggih. Lah nek kuru lemes mo ndang mati. Ya ngono, gawa ning gedokan. Ayo, ayo. Ayo. Kanthi dadakan mengko dasaripun menapa nggih leres siwa patih lu gender nalika semanten klu minggah wonten ing sanggaring pamujan wonten ing mriku klu pikantuk wangsit wangsit kala wau wonten ing praja Majapahit kang katemben kemawon kesaputing mendong kang angendanu nggih saged padhang tetrawangan menawi tu wonten pasuwitanipun bocah saka desa Paluwamba kang aran Damar Sasa. Pangir pin kepareng kula matur. Menika kok cocok kalih impen kula ndek Pajar. Kula ndek kula nggih derek ngimpen no. Kula nyipi dimut wedhus. Siapa iki? Lah cocok kalih atur panjenengan menawi wonten suwitanipun bocah sing arepun Damar Sasongko ngoten to. Damar menika wayang seta Sasongko kumitir. Juwita Ratu. Paman Minak Kuncar. Kula mirengaken ngendikane wakne patih niku aneh. Anehipun? Wong dewa kok ngapusi bola-bali iki anake dicongol-congolno. Wakne patih gender. Lho sampean niku lek kebangeten. Wong ora cocok ya kena ning aja kebangeten. Lek kepengin golek derajat pangkat iki kebangeten.
Arepa pripun mawon nek menungso urip ning alam donya iki nek ora kedungan derajat, ya kaya anak-anak sampane numbuk nganti mati ora kedungan derajat. Apa sampean iso ndunungno sing jeneng damar? Iso ndunungno, sebab niki wangsiting dewa, ora ana dewa niku kok goro. Mung jajaki damar sasangka malah dadi mantuku timbali lek kadang mulai. Lah nggih jajaki. Eh dadi jajaki to. Sopo ngerti? Nek ora ana aku ora ora jajaki to. Tenanan to. Ki sanak. Iku kok wadine kanca. Apa pancer bener ngsira aran damar sasangka? Leres. Coba keng sira nggone lumarap tansah ndiluk. Coba tumengo. Jun pengen mangerteni. Wis ora usah wedi karo marotuam. Pancen bener paman. Lah nggih, sedaya kala wae ora sak wangsin niku cetha. Dadi gambarane iki ora kaya Gatotkaca Antarja palsu niku. Lajeng badhe paring dawuh menapa to? Pun diparingi dawuh wangsit kala wau. Damarasasangka. Paring panjenengan. Sun bakal utusan kelawan keng sira. Lumarap ana ing Blambangan, cilik bisa ngresta, gedhe bisa nigas janggane siwurubesmo. Kaping sepisan palungguhan dampar maiso danu ing mengkune bakal ndak ulungake kelawan sira kang angka loro sung bakal suwita nang san. Wis tindakno, Ngger. Iki astana. Tawala. Banyu mili pangestu. Monggo Jyoto Rati kula aturi kantrem modelaken. Aku ki wangi mikir. Mikir pripun sampean wong. Pripun to, Mo? Aku ki mumet. Kok malah damar mulan kapiji? Ayo niki pripun? Mboten sampean tok sing metu kok bingung niki. Nek kelakon mateni Wurubesmo kamangka undhu-undhuane dadi ratu. Aku ning aja main. Nek ora kelakon ora apa-apa. Nek iki ana cara. Jagani nek kelakon ya. Kadangmu kandhani mengko. Aja kan gede sehat. Ayo. Ayo. Suara ning priyo yo mlebu ne tak manut karo ning kawono
Sabagus sapa? Kowe kowe sapa kowe le? Aku Damar Wulan. Kowe Damar Wulan. Wae to. Kowe saiki dadi dadi bergedel kowe lho. Kowe saiki dadi kaya ngono. Ngerti apa yen aku ora emoh ngono? Kowe saiki dadi ngrasake dadi terus telaten ngono. Heeh ngono wae to. Kowe gak padha lapo iki pangono. Lah saka rumangsamu lagi opo? Ketok iku ngono kowe. Ora ngajar kowe Damar Wulan. Ya gene kowe ngerti kok kowe betah isin. Kok betah isin piye? Gak karo wong kene nang papan kene. Ora teke betah isin ngono. Aku ngerti sepiro kasud kadek dayamu ngono. Kowe tak jajal papan kene ngono. Tangkep jojo Pak. Kowe lho pendang mati. Kaya ngono, awake kok kari sithik-sithik ngono. Wae to, kowe mah dikapakno nduk kowe nduk. Ki delang buayane, kowe serong dikayane ngono. Aku ndek begini mesti dulu kita suwi ngono. Cuma ping pira kowe nduk? Ping 6 ngono, kurang ajar no. Ping 6 apa ping 7? Ping 6 yo kurang, ping 7 yo tanduke. Oh ngono, nera ndepi kita ping 10, nera ben manoh kowe ngono. Kurang ajar pengen sih karo aku ngono. Kowe nak karo sing ngenop. Aku ne tuwa ora pala betah awet betah suwe ngono. Ora aja berarti kowe ngece ngene. Nek nak karo sing ngenop lho. Tambah ulan pen saiki mate ya bongol ya ngono. Aku ben dadi ana tulu. Sukur taling negara Mojopahit sing wektu
iki minak jingga wis temekaning pati. Lah buktine napa? Sampun dibengkene pejah, Kang Mas. Iya. Iki mustakane wis tak digas. Kinarya bukti ing Kraton Majapahit. Kang Mas Damarwulan, panjenengan nempi kemawon tetantingan kalian minak jingga. Para tamu penjaran rak sayang. Nah, nggih. Menika langsung penjaran sampun kula papak ngangge kreto Juli Jumono. Mustakane pun kersane pun dipun beto kakang kula. Monggo Kang Mas, monggo penjaran enggal-enggal kondur wonten ing Praja Majapahit sampun dipun tenggo kalian kanggo Anjasmara. Apa kaya ngono? Nggih. Ya. Monggo Kang Mas. Nek kowe sak sakrone padha tabiatu kelawan aku. Aku ora kabotan. Monggo. Ayo. Jumujuko ono ing Majapahit becik ketitik Allah bakal ketara budal ger dapar wulan yang kewirangan dikira cupu jebule suhu bareng matur tartamtu kelamu ngemotakan pilih senopati ngeget mimpang merjayani mengsai negari Majapahit mboten sanes layang seto layang kumiter Kula tak nyambet aturipun wakne patih lo gender malih. Nggih. Wakne patih lo gender. Ya piye di? Kula niku suwe-suwe niku bingung kali sampean. Torek bingung? Majapahit menika senopatine sinten? Lho. Damarwulan. Lah, Damarwulan menika ingkang saged nyedani si Wurubisma menak jingga. Kok napa anak sampean buktine napa? Iki aturan le, aturan ben kuwrakan le. Oh, ngaten nggih. Piye? Oh, Damarwulan medal sampeko sakun pejah. Mati to, mati. Apa pancen kuwi duwe bukti? Walah pun mati. Lho, buktine apa? Buktine apa nek minak jingga mati? Kowe dikira cupu jebule suhu. Kono dikira suhu. Eh, tak takoni meneh. Kowe kok bisa mateni karo minak jingga? Kuwi matenine nganggo apa kok? Lah, kok sate kok niku riyen iki. Ganjaran sik, sing penting ganjaran sik. Alah. Mun Cita Ratu, kula kepengenaken jejeke ngadil. Nggih. Kedah paring ganjaran dhateng kawula ingkang jagat mimpang. Ah, iki bukti. Mboten badhe kula silaki. Sak menika ugi dampar maeso ndanu kula pasrahaken dhateng kula. Monggah, ya, jasmoro. Lenggah le. Ngusai. Ini piye? Kakang opo dadi kok mbok los kaya iki piye karepmu? Kanjeng Rama. Ingkang saged nikah jangganipun Wuru Bisma menika mboten kadang kula. Layang Sita dalah layang nanging Damarwulan Rama. Damarwulan? Jare wis mati. Dereng Rama kesik. Sewangi nek pendopo nek pancen bener. Damarwulan. Wis mati. Wis jambak masalahku wis mati wis buat sama. Iki sapa yang setan yang kok. Oh, demit iki mo. Iki ora pedak lemah ta ora iki. Tengrane demit niku mesti orang gak lemah. Demit iki yo Pak Amu kuwi demit.
setan kawak ya kuwi Raden. Wong ora cocok. Wis rek kene. Amar Wulan, kono. Kene-kene. Setan kula apa? Suwita Ratu monggo dipun purba. Damar sasangka. Paring sekawit sun utusan kelawan keng sira kang supaya mrasta si urubesmo. Nanging kanyatane apa? Pangestunipun Juwita Ratu saestunipun kula sampun saged kelampahan merjaya kalian minak jingga urubesmo saking Blambangan. Wis kelakon. Banjur buktine apa, Damar Wulan? Menawi to bukti kula menika mboten gadah. Nah, ayem. Ayem kowe. Gadhe bukti ayem kowe. Bukti ning keng sira duweni sesuk. Lah iki butuh bukti kok. Paman Minak Koncar. Nggih, pripun? Perkawis menika kula mboten saged ngadili. Nggih. Sawetawis panguwas kula ampilaken dhateng panjenengan. Ratu dipun pasrahaken dhateng kula. Nyuwun sewu. Kang sepatus ngaten. Kok gak diparingi kula mawon sawentawis. Panguwasa ratu. Wong demit dipasrahaken. Kula pitadosaken dhateng pun Paman Minak Koncar. Namung sumangga paman. Nggih. Wakne pati lo gender. Kowe saiki kuwasa aku lho. Kowe arep omong kaya bedet sewu, kowe kudune manut karo aku. Wektu dina iki pancen loro-lorone siji nggawa seksi, siji nggawa bukti, ya ta. Nek pancen anakmu kingko tenan mateni minak jingga, iki aturane ora nggawa seksi, ora nggawa bukti. Aturane gontok-gontokan, jotos-jotosan, paten-patenan. Apa mbok du? Oh iya. Seto komiter didu karo Damar Wulan. Damar Wulan. Dikeroyok itu. Pancen Damar Wulan kuwi tenan mateni urubesmo. Pancen kuwi wong sing sekti nek pancen anakmu tikus-tikus iki iso mateni. Iki ratu capopo. Lho kok ratu capopo piye? Waduh pitik cekel polisi waduh wong. Ora apa-apa. Kari kuwi ning boto ora kena melu-melu lho ya. Sik, iki nek ngono wis tetho Damar itu karo aku mbotohi Seto Kumiter. Aku mbotohi Damar Wulan. Botoh entuk melu ora? Ora kena nek melu kowe tak mateni dhewe. Wis kari modare kowe dilongkas mati kok bingung. Botoh karo botoh. Wani le. Wani ora? Tanding kowe. Ayo. Tanding ayo nek kene. Ayo tanding le. Wiriane rane jajal. Ayo le. Kowe njaluk mati saiki apa sing iso? Apa iki lho ape coplok tak benakno. Sampe melu-melu ki sapa le cah? Wis mengko nyumplak nyamuk. Wis kurang trimo. Nek sing mati niki ora Damar Wulan. Ya wis saiki ngene. Di kabeh aku kepojok ing kahanan. Terus nek patih lo gender sak keluarga mangan ora ning mojo pahit. Karepmu aku pe bali nleser sih Pak Jae le. Suwita Ratu. Paman Minak Koncar. Sampun wonten kerampungan ing wedal samenika padanging swasana wonten ing Praja Majapahit kados padange Bapak ingkang kagungan resa ya. Lan iki njaluk jumeneng Ratu. Damar Wulan kudu jumeneng ratu. Ayo Damar Wulan monggang jumeneng ratu. Damar Wulan wis dadi kodrating jagat. Kowe wis jumeneng ratu ning Majapahit. Ning tak jaluk telu-telu ning wanita iki kudu janjimu kudu kok tetepi nggih. Kula mboten badhe aja nganti lerwo. Dadi iki dadi melu nyengkuyung kowe kabeh ya. Paman Koncar. Iya, tapi ya. Ratu Kencana Wungu. Waito uga Anjasmara. Tak suwun sira kabeh minangka dadi paseksen gandeng wektu dina iki.
aku wis tunggu ana ing Maesa Danu Kraton Majapahit. Aku bakal tambah gelar Prabu Brawijaya Damarwulan. Yer Damarwulan. Iki ayo bareng-bareng njaluk pamit kelawan bapak sing kagungan reso. Gone luaran ora ana alangan sawiji apa, rejekine lancar nanggep petoprak siswa bidaya, ketoprake ya laris, siagane Mbah Jamil wis ra tau leren ning pati, iki leren dalan nang kene, kabeh ku rejeki sing ngandum sing gawe urip ya. Amin. Ya kamula wektu dina iki kaluwutan dipendhem sing jero nukala karajan kali sing sambikala ora ana alangan sawiji apa, njaluk pamit kalau bapak sing kagungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.